sejatine son apik kuwi ora mung perkara ora mung perkara ora mung perkara apik wakeh ditonton renteng-renteng nganti kaya benteng. Nanging son sing apik kuwi son sing ora ngelek-ngelek marang son liya. Hei para sonen sing durung bisa ayu panggah dadi wong, sing wis rumangsa suhu akhir, aku tak berkenan. Profesional Audio.